Ora Gatot, ora Tiwul. Jajal sapa sing roh camilan apa iki sing tak gawe? Iki jenenge karok goreng nanangan. Bahane saka karak ngene iki, Cah. Karak iku sego sing dipepek garing. Wis ndang gawe. Tumpangno wajan iki aku wis kas geni. Sugokno sik genine, Cah. Wajanku wis panas, langsung ae tak jeburno karake, tak oreng-oreng kaya ngene tanpa nganggo lenga lho ya. Di oreng-oreng ae sampai mateng. Lah iki karake wis mateng, Cah. Langsung ae tak engkir kaya ngene. Tak resiki kabeh kok njero wajan. Adine kaya ngene. Nek wis mateng, Cah, langsung ae iki disiram banyu. Nyirame nganggo banyu mateng, siram seh panas-panas ngene ya. Dicarup tangan ngene ae ben rata, tenang tanganku siji. Bariku iki tak ocekno klopo sik, Cah. Engko nggo campurane iki. Sawise tak oceki, Cah, iki langsung ae diparut klopone srek-srek sampai dirasa cukup gawe nyampur karake. Wis bar, Cah, iki terus langsung campuri karo uyah sithik, diulet-ulet neh kaya ngene. Iki ngono cemilan sehat lho, gak gorengan, gak usah nggo lenga. Lho, wis dadi ngene iki lho, Cah. Wis dadi, langsung ae tak pangan karo anakku. Anakku ae doyan gak mesti ra karuan. Panganan karak niki murah, gratis, enak pisan, ambune suweger. Wis ndang tak pangan, tak sendak-sendok karo anakku. Oyo-oyoan iki wedine gak uman. Piye kowe ape njajal, Cah? Ndang gage ndang gawe. Enak rasane, murah bahane, gampang gaweke. Gage ndang praktek.